sajulon pendek. Iki ceket-ket ono wujude wong elek dene cacah telu. Saturunge pacotke lakumu kowe sapa? Kakang Untep, iki bisa tata jamo. Sajak kowe mbok menawa bener iki Gimbong Amijaya, Kang. Coba tak takonane, Kang. Sajula siro bisa toto jalmo aku bisa apa ditai jalmo kok iso wicara apa ya bener siro iki Gimbong Amijaya ora tak selake aku iki Gimbong Amijaya beneran kan tiwas kebeneran ketemu marang Gimbong Bungai kowe kowe sajak Bungai kowe iya iso kepethuk wah bakene Gimbong Amijaya Bunga hatiku iso ketemu sebabe kowe bunga kepethuk awak iya mbak ngerti yo ditepungake ya aku iki Mbak Gaina iki kakak noyong toko iki noyong toko karo kuwi sing elik dhewe jenenge Untung betul saka dadapan bareng kowe kepethuk aku krasa bunga atimu ya sajatine ana perlu ati yo Gimbong Amijaya kene aku diutus Ratu Gustiku Pandiaspora Bangun Pandiaspora Bangun supaya ngupati awakmu ila aku penak temen ngupati aku banjur disuwanake ora kersane pandiane kok yo kepenak wis kepethuk dadi kepenak kok bacutke kowe karepke aku ini berebukan sing prasaja arepku nggih ayo bebarengan tak derekno numuju ana ing jenggala matur madhep marang Ratu Gustiku Panjiasmara ora bisa lho aku gelem sowan yen wis kumlundung sira kono kowe iki toblas-toblas mula kono ora kena tak gawe kerukunan ya mbok ego pratik wes ayo ketokno kasuh dipianmu lakon jaya kawijayanmu dina iki maju banget ayo ayo dikepuk cawiske banget Ayo, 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 ayo,